Oh. Iki tak ngombe sik. Tak ngombe sik aku. Waduh, gelas kurang kayak buka. Tapi ku melorot. Bar. Bensin tak dah. Nanti duit iki. Nanti duit tenan iki. Mau anak cah. Wis nyegat-nyegat golek duit. Sing enek kendaraane ki enek sing enek sime to apane kae. Masuk. Astaga. Ceritanya nih, balapan apa nih? Balap liar, kita semua balap liar los. Musim gak apa iki? Kita los. Musim gak? Los. Motor brondolan. Sama balap liar los. Bar, iki kok los tok iki. Motor brondolan. Motor brondolan to? Los. Kesebaruan. Sik, Mas. Kis kata. Aku iki duwe anak buah kae. Aja ngono. Weh, balapan rek tanem wis nggo sarung tangan gak? Sarung tangan ada. Di Los. Loh, lah kowe di. Kowe iki los. Iki nek Nek to. helman. Ki helm. Lah kowe Rasa milih helm. gak helman? Mboten. Yo mumpung bensin ku entek iki. Lah kowe helman kok. Iki bensin ku entek. Nek ora menaati peraturan yo si bensin ku to. Sampeyan. Ini ra maskeran. Yo masker mek. Yo. Itu sing sembrono gini lah mbek Pak Pol. Kena to? Iki iso masker ra? Oh, aku bereng. Lah, nanti piye? Gratis. Ya gratis. Aku